Atiku rumangsa lega adening lakon catur netra lan kapindo setya amung tansah dadi saben ing wanci bangun wis mantep ora cetuk mes semua wong manis aja wis suwe mredati usada lara uyung nyedak aja ragu-ragu prasasa ketiban ndaki lewaino nyawer golek saiki wis kepedho dadi rujuk mandho rasa jemu hatiku lega wis ketemu derek seneng wonten griyane Bapak RT Bulu Mas Witono monggo Mas Kis Bapak Emus Mas Riyadi Mbah Manto, boten kata lupain Mas Wandi monggo. Nek setar. Hatiku rumangsa lega. Dening lakon catur netra. Lan kapindo setya amung tansah dadi lingkuran kurang luwih 3 taun anggonku tansah ngalamun saben ing wanci bangun wis mantep ora cetuk mes semua wong manis aja wis wis dadi usada lara uyung langgah onundukku aja ragu-ragu prasasa ketiban ndaki iya Mas Amben anu Mas sapa iki Mas Dindu baringo bablaske pring kuning saiki wis kepedho dadi rujuk mandho ngilangke rasa jemu atiku lega wis ketemu yo prengune larang udan
Ndang disangoni sik. Rupane ungu. Mosok wis. Breng kuning dadi saksi. Ana ngembang besok bulesari. Apa kowe ngerti yen breng kuning gawe kangen ning ati. Arah kuda. Yo. Aku ra iso. Oke. Panase kok kaya ngene ya wis kae katane soryane sarinane sawangine mung ngrasake panase kaya ngene ya Mbak Lastri alah. Langsung lewung. Sabtopa Ndita Ratu Rang sliramu dadya ing sisihku Mogi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Matur suwun. Terima kasih Mas Ambon.
Masih ada waktu sedikit dari panitia, kurang lebihnya 2 beksan. Mangke istirahat. Beksan lajengipun nikata sesarengan keluarga Ageng Wisnu Laras Warudoyong Suwera Jamu Jangkrik Ginggong.